Dina iki kula semangat Gusti, boten sambat. Matur suwun sampun diparingi balung sing kuat kanggo ngadepi kahanan urip sing rada nglatih mental. Dina iki rezeki piye wae, kerjaan model kaya apa wae, mangga tak syukuri Gusti. Masih boyok rasane ameh tugel dadi papat. Tetep tak garap sat-sat OTW ngadeg jejeg. Pokoke pantang menyerah sadurunge keluarga bahagia. Suwun.